Nang pembukaan yang lo biasa nih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, we belajar ngono bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Iki representasi kita lho, iki wakil ya dhewe. Iki nenek apa-apa, nenek jumpa pers, kuwi dhisik sing maju kuwi. Iku kudu ngono public speak apa kok public speaking? Public speaking kudu ana. Engko nek di anu diolah no, diasahno lho. Diasah. Iki humas remu anu gadane BR ae, Jo. So, iki humas lho ya. Suwi aku ora pidato iki. Pidato. Kowe kok nek kinerjamu tetep kaya ngene, tak komplaine nang komisaris ya, tapi kok tak kon ganti karo Dalbo. Siap. Ayo. Lur siap-siap sepi. Siap-siap. Ora iso tanggung jawab wis iki prang-prange pose turun kok iso ngawur ae. Dalbo kon rene, Dek. Dalbo. Po. Po. Dalbo. Naik lah. Kau yang melaku, tedang-tedang. Kledang-kledang soko kulon. Ganti kau etan lah ya. Kau etan ya. Kledang-kledang soko wetan. Melaku nyolot-nyolot. Kledang-kledangnya gak dorong melaku ya. Alah, bodal, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki tibae Sam ta, Bu? Alhamdulillah. Sing ora asami mudine lho. Oh, ya nek iku pucake iki non Islam kok. Mudin sapa? Lah pucake mudin. Mudine ra Islam. Mudin iku ora Islam, jenenge mudin lho ra Islam asline. Lah masalah cah iki kan kapan tak tekone pas bayar pas wayah poso-poso ki dhek kan rapoan to pas wayah poso dhek kok madang. Wis ra poso to. Aku non ya Mas. Tak pikir lek non Islam, aja bodhe non poso deh. Gua jigur ora ro ya to. Cerita niku anu. Jadi niatku wis poso. Tapi niat poso. Niat poso. Wer percuma tanganmu di dinding kowe tanganmu tarpene ora ngono ora suara. Ora bali wis diomongne nek gambare kok iso. Nek kene gambare, gambare ku aku kelepas lepas tok iki. Iya iya. Dadi. Bener gambare gambare bola-bali aku ora baca wer bom kelepas lepas kelepas lepas lepas rumah sampe. Gendep 1 episode loro paru-paru. Tenan. Wis loro paru-paru. Dengap-dengap kok. Loro mengi nek. Mengi. Itu mengi. Bola luah. Jadi cerita lagi, aku wis niat poso ya, melu sahur lah. Bar subuh iku kok ngentut, lah kok batal lo? Orang ngono, orang ngono konsep itu. Belajar mau agama piye? Belajar mau agama lagi. Wei kira si nawa agama wayah TPA, aku wei kira mampir tuku bakso somai yang ngono gue. Kancane mlebu deh, si mampir tuku somai tuku sosis barang gue iso. Kurang iki gurune ketek guru Gus Di Samsu lho. Gus Di Samsu, Gus Di Sambong. Iya koyo ngawur. Kuwi guru sing bener. Belajar-belajar ngono ane golek guru sing bener ngono lho. Lah ya tetep kok iso. Ya terus kowe tak ngene tak apa tak takon saiki ya. Kowe kan termasuk cara dibandingin ngomong kan kowe kaya dhewe mlebu-mlebu iki padepokan motor bengsek iki. Kowe rene kan berguru apa tak omongi? Tak takon saiki. Tujuanmu nyapa? Tujuanmu nyapa? Belajar pencak arep belajar apa? Kowe sing ngerti iki apa sing terakhir arep melu sing terakhir iki, bukan terakhir iki. PLTD wir. Apa itu? Kowe ngerti? Bajingan lho iki kan ngerti. Bajingan su. PLTD kuwi kalau lewat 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 penyakit lewat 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 pembangkit listrik tenaga dalam lewat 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 Gus Nuces. Penemuan orisinil arti kembangannya yang Litbang kono kuwi. Kok iso? Arti kembangane nggone Litbang. Penelitian apa bange apa? Apa kuwi? Iki wong akademis ya ora Jawa ya. Ora Jawa. Apa Litbang apa? Roh kuwi. Aku yo ndak ero. Oh iya kaya angel wis piye aku yo ora ero Salit dikembangne lho. Salit terus salit terus kembang wilayah. Kuwi kena apa jenenge soda anu kan. Soda api. Soda api. Pengembang apa kayak baking soda. Baking soda. Permipan. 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 Yo aneh-aneh bosan yang orang dong iki. Kuwi iki permipan iki terakhir alat guru alat sampai. Bahan. Lelu lah kayak yang peliwat kayak.
Permipan ku iki bumbu. Carane kok anu nggo nggae roti lah ngono iki lho. Jenenge permipan. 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 Oh, gak samar ku nek wingi mbak pahamane aneh. Maksud iki opo dek mlebur iki karo nggo paham sik. Liberal opo aneh-aneh permipan. Ajaran nyerneh opo. Ajaran nyerneh opo piye rene. Dek tau iki lho sing masalah dek anu apa ketok rai-rai ngapusi. Isan. Rai-rai ku donen lho. Ngerti ta? Dadi apa jenenge wong-wong sing apa sing biyen nang sekolah ora tau awar ngerti-ngerti ngajak reuni, ngerti-ngerti ngajak ketemuan. Halah kuwi mesti ngajak donen iki. Arep donen. Iya iya bener asine ya kuwi. Nek arep telpo kuwi. Nek ngono dhek saiki gawane kok mantri biari, duwe nasabah. Nasabah. Iya pendapat wong. Iya kancamu sitoke tak kapusan kan akhire. Iso. Sing sing golek utangan asine. Wong biyen nang wong bocah iki biyen nang SMA nang SMP ora tau awar ora tau awu. Ngerti-ngerti ngajak reuni lah iki mesti golek donen iki. Golek donen. Nah, aja meneng ae tolak-tolak iki pasangan bocah. Jak omong-omongan kok iso. Karep dolan opo piye rene iki? Ora. Aku ki teko ning tanganmu biasa ae. Ora usah ngono. Aku lino, aku lino. Oh iya iya iya. Dadi iki aku nyawang saka opo ya? Saka Instagram, saka wong-wongane iku kok perlu regenerasi yang baik. Bajingan. Masamu kene iki maksudmu apa? Saya elang ini hina. Ini terhina lho. Maksudnya maksud dhewe regenerasi yang baik. Cok iki lho maksamu kene iki blantongan-blantongan ini iki lho. Wis teruji ya iso. Mbak kira ki sesuk adek sebar ngono lho wong ngene iki. Arep sedo iki masang arep sare macem presiden barang bakal kok iso. Iya iya to. Menyedat. Sok presiden. Aku. Wis bol wae. Iya iya. Amin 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 amin. Iya iya amin amin amin. Apa ta becok lagi? Tenang. Becok. Ya presiden negeri anu ana kono hawa. Wah, kok iso ae kok. Oh iya iya. Ora mesti regenerasi lho, Mas. Dewe jane bari opo piye ya. Ayo. Kowe kan digali wong ngono karemu. Barne iki sirmu. Ora. Karemu opo sih iki kowe? Dadi iki anu piye ya? Ben ketok lek rodok api ngono lho. Masamu iki selek caca iki. Cuk, kene iki berjuang sepenuh tenaga sekuat tenaga lho ya to. Kok iso rumang sambung. Jadi yo kleru konsep apa? Yo sing kleru kuwi lho, Cok. Yo sing kleru kuwi wae genah-genah. Kuwi bocah teko-teko langsung sembarang rubah sembarang kalir kuwi. Iki rumah tanggane arep dirusuhi berarti arep kuwi dalpo iki. Lha ora ngono lho, omongane dhek arep memperbaiki. Memperbaiki wong kaya aku rene nggawa STMJ lah kok diri ini gak warak ngomong ngelabini harap ngomong memperbaiki memperbaiki konti ngomong memperbaiki harus nyambung kok luang gitu lah ya ikut nah benmu apa temok dengan tanganmu ben sinkron tapu-tapu ben sinkron gak kena di briefing sih briefingan alah waktu es terus gimana lah tangkem karo tangan ki di briefing sik dadi ben podo podo tangkem karo sinkron iki cangkeme apik tangane ala nyambung ngene lakuan lakuan ku dhisik pasarmu mlebu anu pas tamat pertama ndok ning Instagram ngono ya terus pengin beguru asline kok beguru nyalek ngono ora apa-apa lha ya kuwi ya rada anu ya tapi beguru rumahsane beguru ya dhewe jarine padepokan padepokan iki sama sama wong sekti kabeh iya iso ndara paduan boy sini iya sekti ning kene mung kene biasane sekti ngene to ra turu rong dino dipikire sekti jebul masuk angin ora turu rong dina dipikirnya sekti cu tiba-tiba masuk angin cu sekti bisa narik narik apa norno sangko kono narik norno sing gawane dep-dep kolektor kan narik norno ya termasuk dalbo bareng yang akhirnya ketarik narik norno kayak gini bisa asini urat tapi jenis itu dalbo sing jenis dalbo ya aku rumah saku saya ilang iya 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 kok bisa dalbo ya apa dalbo ya apa. Jadi lek dalbo aja ditakoni opo gitu. Dalbo ya opo apa asline? Dalbo. Lek iki cocok iki. Aku didi. Aku didi. Contone. Saiki ade kan siji studio di Cycle BRI. Ade iki saiki bingung podcast rono sing ngasor gitu. Aku yo mulai iki bocah iki dikaryakan iki. Iya. Masuk.
dikerangkeng dikarcis nih bocah iki ya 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 masuk ya, ya, ya masuk keajaiban dunia masuk sungguhnya lumayan rong-rongnya rong-rongnya parkir minimal parkir loh ya minimal parkir gitu parkir rong-rongnya gratis tapi open-openannya angin loh. Angin apa? Kakakmu apa? Raimu harus diopeni sih. Udah lupa-lupan gak ya? Iki, iki, urung-urung suani. Lama bucah ini. Matane. Lisa isa ereng, iya, duduk dalam bucah. Jenengmu siapa? Jeneng asli siapa? Gewal. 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 Jenengnya asli uang ya Allah. Dewa. Dewa. Ala gadel, dewa gadel. Dewa, dewa. Dewa, dewa, nyanyi dewa Zeus. Udah semua ya. Jenis gewal, gewal yo. Terus buah aku kini saya itu wangi teman jenis gewal gewal kau potong dal boy aku yang. Iya pas camping kah doh? Kau pengin yang ngipi oleh impian apa nih paling gue? Iya seorang apa kau saya kerjaku kerjaku nyelok dal boy. Aku nyelok boy boy asal gue, asal ditangkem gue loh. Soalnya tak celok dal boy. Iya, wiki uang kerjaku tak jenis liyo malah jenis dal boy. Kemudian pas neng pas aku ketemu pertama kali yo, kerjaku tak jenis Budi. Rai Budi. Kau yang nama, we mesti dia kau jadi jenis Budi toh. Rai ini kan yang nunggu kita. Rai Budi. Rai Budi. Betul. Rai Budi. Kau paham dah maksudku. Iya. Rai Budi lah. Cok. Kau mesti dia kau jadi SMP, kau jadi apa SD, kau jadi jenis Budi. Rai ini, isu nunggu kau kau jadi Budi. Rai ini nunggu. Rai Budi. Iya. Iki tapi ini. Rai Budi. Telepon. Ya aku tak jenengi Budi lho kok. Padahal ya tak pikir gue lah impen gue bengi. Apa le bocah iki jeneng ono dalbo. Lah sasir ku butuh tak ngono. Sapa jeneng kan dalbo lho aku ngono. Ngono dalbo lho aku yo ngono. Dalbo sapa ya kayak kancamu sing bocah lembar aku yo ngono. Kan sejak kembar to iki to. Iya. Aplene kembar. Aplene kembar. Sing bocah ngono kancamu lembar kembar ngeklek ae. Sampai saiki jeneng oleh dalbo. Dalbo. Tuh. Awal-awal aku yo gak permasalahkan yo kan. Dalbo opo lah. Saya mrene gak browsing yo. Aku penasaran. Apa dak arti de iku? Eh, apa pas-pas kuwi kan pas kowe dhewe dijenengan si SMA. Terus saiki kuliah saya pinter kok kowe goleki to. Goleki. Terus nah sing metu kok gambar ndruwo. Lah iso iku ana tulisan. Jadi koyo apa ya filosofi ini tak klik jemulan Andrew. Aku merasa kalau seneng no. Yo iki wis saiki wis kadung teles ya to. Mending iki mau manut to ya to. Dikrangkeng dikarcis ne. Salah tak tekone sakar Pak. Wis to wis rokok kuwi lho. Soinem parkir. Aku yo parkir di bajil tukang nyapo dadi ustate apa kiai ini apa jenenge dukune nggo bajil. Kowe sing cing cocok yo kowe sing hoso. Gaweanmu penak kali gereng Pak wis. Ya wis hasil. Kok tekan kok. Wis dong kok kowe nyekel 20 engko brengsek 80 ora. Ya kan wong telu wong akeh aduh ya to. Kowe siji ra apa penak-penak wis to. Masuk to. Masuk. Iya. Kuwi. Tapi siji karo dabo kan wis 2 tahun to mlebu rene iki. Iya, wis 2 tahun kok ya. Dhewe urung dibaptis lho. Kudune nang Mutiara 2000. Orang yang semua nak kahwin. Orang yang semua nak. Kudu ni dia kita baptis ya. Di kolam pati. Urung di kolam pacitan di tempat yang baca lah. Gini baca lah. Kudu ni kita tempat yang baca lah dia kita. Di sumpah harus kerapat. Kau bisa ngerti baca lah rong. Cerita nak. Baca lah kau. Jadi ini kerapat barang tak cerita ni. Jadi baca lah kau. Sebenarnya guru spiritual ya pokoke dekenge dhewe jelek kuwi jenenge Mbah Jelek kuwi pokoke arep enek marabahaya arep enek apa balak renorno sing hadang ya Mbah Jelek santet telung segala macam sing ngatasi Mbah Jelek saka brangkit perantarane sing ngabari ngene dhewe Rio Lawas iya dadi dhisik kuwi jenenge Mbah Jelek kuwi mau adean dolan ning Pacitan to. Ada dolan ning Pacitan, ngekem lah ning kono. Ketemulah karo enek jenengi pas lagi teko kuwi, ning dalane ketemu karo jenengi enek bocah. Ngecak ngobrol, "Mas aku yo cah WVC ning ngene-ngene ya, fisik fiction lho." Aku ngene-ngene, "Oh iya yo." Tak golek ning kon. Jeneng Kuri akhire wis tos, wis
anu urung kenalan kuwi iki. Kenalane lagi wis arep masang tenda dek kenalan. Jeneng kok Mas jeneng Kurio. Oh ya wis jeneng Rio ya tau kenal ini tenda. Terus adewe adewe di entertain lah ya. Rio iki bahasane di entertain lah ya. Ya ditanggap bener ya. Ya ya ya. Tanggaplah karo kuwi pas pas bengi ditanggaplah karo di entertain iki mau karo Rio. Deret moro-moro iki lagu enek wong lanang. Gaya blangkon, gue keris. Gawe blangkon, klambi nireng, sumale ireng, ya tau melangu wari. Wis koyo bae pacane koyo Gus Ji Samsu ya. Gus Ji Samsu. Malah meri pokoke ngeri pokoke. Meri aku batin gue. Duh, iki aku ngene ya tau. Wis balik pertama apa lewat pertama sret tak umbar ya tau. Tak sabaran sih paling ikut sing tidak anu balik keluru. Diumbar dicuekin iki ta. Paling batine bae bareng cuk aku dicelek cuekin. Wah aku iki tetuwek-tuwekane kene lho batine. Batine kono paling iki ta. Lah aku wingi mbawalek klepat kuwi iki mbasir bae kuwi iki. Nesu-nesu ya ta. Ngono nesu-nesu guys, mbuh ngomong apa ora jelas wong jenenge kene lagi entertain kan. Paling ngomongane ya iki wong jopo rene ora klo nuwun ron-ron paling ngono ya. Paling ngono kuwi ngomong ya ditokne lah keris iki. Tenanan boy iki Jawa. Iki tenanan. Iki nyata gak ngapu sih gak ngarang-ngarang iki. Pas kuwi sik sini jeruk keris kae, jeruk keris kae iki bahasane kerise didudut. Berhubung kuwi iki wengi ya kan raketok. Wedi lah, wedi caca bareng. Kuwi lho sing mbah, cocok. Oh, jangan main kekerasan ini. Enggak usah main kekerasan, tak cekelah kuwi tangane bae ya to. Tak pikir ada senjata tajam. Aja boleh sih batu. Senjata tumpul. Senjata tumpul langsung. Kikir ini gue bajingan. Jan kikir ya dulu. Lah lagi kikir ya wong iki jagoan aku ngono. Akhirnya tak tawani ya to. Mbah, mbah kene lho kene aku yang ngono. Salep-salep. Salep iki mbah aku ngono wis iki iki blaen iki wong jare. Gentar lah tak tanggap. Lah kok cucu iki bar tau anggap wis Mas aku ya salep gak apa-apa ya to. Salep melu, rong lep Mas. Rong lep melu ya to. Terus wae. Lah kok dek cucu iki ngawatek. Wis saya iki wong mau kudu melu aku. Dijak kabeh po kowe. Kabeh kudu melu aku ben padha slamet ning kene. Lho, dijak ning ndi ku? Wis mlaku aku kuwi po, dadi mlaku aku. Anu ning kono, anu ning dadi ning kono kuwi enek pancuran po. Iya, iya. Ning koyo ning tebing kuwi. Ora adoh teko nggon camping kuwi enek cantik enek pancuran ngono. Ae, pancuran banyu dek iki iki mlipir anu lho enek pancuran. Oh, apa kayak oh duduk pancuran sih. Grojokan. Grojok. Tetesan kayak tetesan. Dadi dek saking-saking tuk suwene kan malah kok bergerak kok sini gus. Stalaktit stalaktit tak boleh aku stalaktit. Wi, ane kono. Ki kan ketok pe. Iya mungkin aku sik ketok iki manun ketok niku ngono to. Sing pas ade sik padange ya ade srono sarunge lho. Oh srono ya. Srono ngerti sarunge ngerti. Ning sing apa walike tebing kuwi enek kali ya Cek. Kali enek kali. Heeh tapi pas kuwi iki tadep ade penyeberang kali. Iya nyebrang jembatan lho kae ade. Nyebrang jembatan dok muwi. Iya kae nyebrang kali lho kae. Lah nyebrang kali ya cuma jembatan gak aku sih. Iki terus rap critane kok jeme padu dhewe jancuk. Ya wis kuwi akhirnya kuwi ya tetes wong aku iki karo nggawa keris duduk ke keris kikir karo kikir sik aku kita anu apa jenenge tak sowan karo sapa lah kuwi iki mau sing bawa rek sono lah rek sono kono wes dadi ngomong coba-coba cangkeme omah coba-coba pinjal temane ngasu semprong bolong pintu alu keris mau keris apa jenis kikir medudut meh ya tetep nih munggah kayak uangnya mau aku tes kayak pancurannya nih kono lagi kono mau aku lah aku tak tahu lu apa pancurannya kan oh yo jadi ini kalau kita ngejagunya gatel aku asu aku pancurannya mau mau ini kita udah kini kan apa nih ngerti tau gue pancurannya kui aku yang jujur kono ai lo lembah celah kayak pelas ya pelurus lembah bamba pancurannya kini oh yo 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 jadi balik nih gatel lagi aku nih aku yang kono di baptis dikeceri lah ning kono iki dikeceri kabeh pokoke wis pokoke diisi awake diisi dhewe kodam siji-siji ya to aku mbiyen iki pas bagian kodame kodam anu apa jenenge koala aku kewane kewan koala koala kuwi mbiyen bagian apa bus iki bonobos asu aku tuyu lah iki kuwi ya
Kakak Irono di siapa kamu di sekolah kamu jalan ke mana apa request aja. Request gak apa-apa. Iya, sekarang apa-apa meh podo ya. Sekono lah. Podo kancane, bener miri. Jadi kan jadi podo karo jeneng mudal boy ya sekuya. Iki sih dalbo ae. Iki sih dhewe ya. Iya, mlebune awak dhewe. Ngono kuwi. Kowe kudu utrun arep kudu ketemu kuwi. Baceleh. Yang celeh lah. Yang celeh lah udah anu. Yang celeh. Sampai saiki kuwi anu lho, apa jenenge? Sampai saiki adek komunikasi batin karo dhek. Jauh. Telepati Jawa. Terus anu Bo, kowe mlebu pertama langsung melu dolan ya, Bu ya? Langsung dolan. Critakno to cok aku jowo entek, kok genteng kowe sing ngomong. Iki crito dolan mau tangkang mau yo. Yo. Nang piye? Dadi pertama melu. Kesanmu apa sih wis pertama? Ngerti wong-wong itu yo piye yo. Jenengane aja mbok selas-selo, dek iki ben ngomong. Iya, aku mau takon dulu. Entang. Apa? Klopak-klopak parut pisan yo iso. Kesanmu, kesanmu. Kesanku apa? Kesan pesan moto. Makanan favorit, minuman favorit, wis. Artis favorit. Enak yang ngono lho. Kesan. Kesane wis seru. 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 Terus seru apa saru? Seru. Seru lan saru. Seru ki omongane banter napa piye kok iso seru. Yo seru. Menyenangkan. Tapi yo ono sarune. Ya kudu. Ya kudu lah. Ciri khas. Tapi tak yang takon ini muni ngono mos nyalimu gedhi. Nyalimu gedhi. Kowe ngantek kleru omong gak lek gelas iki mah. Ayo tenang. Di ngiki lele sing nyemplunge sedes kan yo to. Iki gelas sing nyemplung iki gelas sing nyemplung ndasmu. Seru, seru, menyenangkan ya. Menyenangkan. Terus opo ora ono pesane, Gus? Bisa pesane ora ning lho. Ya wis aja rene iki, wis metu. Kesane rene, pesan. Pesan rene ora ana sinyal miru, pesan rene iki. Pesan rene. Kudu ana ngujare wong rene arep memperbaiki, kudu nek pesan-pesan ya nek. Yo, opo ya? Luwe apa? Lu dewasa. Ora. Ucaca iki kok cacili kabeh lho. Dewasane iki lek mung ning omah, ndun kerja, wis pokoke wayah kerja mbut gawe ketemu wong liya iki do dewasa, berwibawa. Abasan kumpul kaya cah bayi ae. Apa itu dewasa? Harga diri, apa itu harga diri? Dewasa itu hanya jebakan. Menjadi dewasa itu jebakan. Umur hanya angka. Terus makanan favorit? Makanan favorit. Sembuhlah tekan diwa. Iwa apa? Iwa lele. Iwa lele. Sing bar nyelup neng es teh. So wager. Makanan favorit. Tapi gini, aku sing pengen tekoi. Cah-cah kan guyone termasuk kasar ya. Iya. Yeah. Los-losan ya. Los-losan. Maksudnya ya ya sing diguyoni barang ngerti lek iki mau guyon. Iya. Dadi ya enggak pentenanan kan ngono. Iya. Lebo nati. Ya lebo nati ngono lho itu. Lah we tau ora we. Iki tenanan iki. Parang iki. Ki tenan we tau ya di mas lolokan guyon-guyon we lara ati ngono tau ora. Ora tau, Pak. Ora tau. Wek ditanya karo Adi ngono glem. Kuwi apa aku nyunyu dhek karo aku dhek kok nyunyu dhek. Ya kan guyon. Nyunyu iki guyon. Nyunyu. Oh saiki ngono. Ya mbok menawa kan tak ngerti. Ya kan sing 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 nyunyu kuwi to Ed. Dudu aku. Kan kan guyonmu. Guyon. Tuwane mripate siji biru ngono. Guwa nang poras guyon Pak iki ya. Mbok menawa ya to guyon. Kuwi sing kudu diperbaiki ra oleh ngono iku. Nyapa? Ngelarani ya ini ngomongan yang ngedi ngomongin yang ngedi kok bisa ngomongin kok cowok ini itu bisa ngomongin cowok ini sehingga gue yang kan kono lu kan aku seumpama lah kok gue emosi malian lu bukan ngomongin seumpama kan seumpama gue ditanya karo Edi gue nusu perang ngomongin gue ora tau ya gue tau ayatnya bukan ini bukan ngono mas tuh guyon iki ora kuwi mau bener iki dhek paham lho mas aku ora paham guyon ki ora orang larani liyan kuwi malu lho iya iya wis ngono kuwi lah pokoke intine ngono sing jelas tapi lek sing anu guyone acah ki kadang
gak bisa ditompo nalar. Kadang ya enak sih baper tuh. Ya enak. Karena gue biasa lah. Tapi ini kaya eh kaya lingkupe adewe iki sing ngerti Mas dewe ya bocah ngono iki apa iso ngono kuwi lah gawane pabrik ya setelane ngono kuwi ya kudu iso bedane diguyon di tenanan tapi rotasinya tenanan guyon nek koyo aku kan nganggepe guyon ya iso ngono ya iso ngono alhamdulillah ya tapi kudu ini gak iso ngono tenanan iki pokoke iki mau digoleki pokoke digoleki yang preh kowe salahe piye ya nggak beda mesti kue kimi kue terasa kue ini gue salah kue ini salah nih nopo apa isti kongkonan berarti kongkonan jus kue dan nopo itu tadi salahnya kue kue boy jadi udah meri kue sing isa emang kue tok sing cacah gelum ngomong kue tok sing mana sing masalah sing isa cuma kue tok lea lea nih gak kira gelum ngomong kue saya nanti kongkonan nom kaya nom raimu lelunjak mesti kamu saya sedih malah raimu cocok kongkonan lu bareng lu kongkon genten ngongkon perintah terus perintah terus apa tuh kisah ini apa tuh sih ini kita kan jopo apa jenis iya iya seng angin seng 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 apa tuh kongkonan diri seng seng kan dak eh kan dak adil ini tonggolnya diwe seng gue dak ini kemelinti ini ngurah sapu ini ngurah kayak mungkin ya jadi manajer gini duit kok tilap ngurah apa sapu ampreh apa jenengnya ini jeneng itu ada lapi benengi ini ngurah terendus media itu cok pencitraan kancamu ini memet pisan. Terus saya ini biaya aja, saya kulkasku kan yang saya ngasih biaya aja, urung lunas. Saya aman. Iya. Saya aman sih nih kono. Aman dokmu aku yo sing gak aman lho. Tapi ya iki suwayahe tanggal ya nek iso. Terima kasih aku mau usul akan gak jadi dapur lho mending. Eh, alah malah remuk bisa ada lho iso dan kuwi. Iya, Mbak. Lah manut ae manut. Manut ae Mas. Manut ae Mas. Dan malah tes di cang. Ah, siap. Jadi malah pena ada koyo dhek. Ya dhewe ya sing nyapo kok dhewe gak usah mikir nyapo kok nyetir bareng iki pin manajer ae. Ade kerjane double nang ngono bayar pisan ora iso. Oh bayaran pisan ning urung karuan kok arep gambar liyane. Gawean liyane bareng. Mudak ora apa-apa. Wong kaya ngene kok dak ya rek. Ya ngurut diapus sih ngapus sih ben ampreh ben kerabat ki ora ngelek-ngelek dhek tok ono sine kuren. Lek rai. Ngarep kerabat. Ngarep kerabat. Eh anu ya sito, sok ben digawe anu. Cuman kayak apa? Ya gue emang pemanasan mah. Baru pemanasan. Kayak anu lo, apa wes? Saya kena gambar ya pendingi barang mau berdoa ngerti, rapat-rapat dong ngerti. Kelakuan yang soalnya nama sini biaya ini lo. Gue nek enek gambar ya. Enek gambar ya. Berarti rencana panjang iki, enek gambar ya. Iya gambar kepas. Orang kerum mau kepas, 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 kepas. Tenang tuh, aku ngingetin sesek kok. Padahal aku kan ngingetin loh, ini ngerti lah aku ngono. Karena nanti mau mulat, mulat, balik ini ngelak. Tenang, aku biasa. Padahal aku nyawa kalau mau ngani sesek aku bisa. Wih, genep jauh itu mau, genep 100 episode yang kena mani. Harupan. Tak ampekannya. Ini gue biar, menurutmu biar, enak gambar ini menurutmu biar. Lah ya. Aku sih urung mikir tangan kono ya, sing tak pikir iki opo. Sing tak pikir opo? Sing tak pikir iki anu. Ben aku melu camping, yo melu dolan. Kok enek ukara makani pitik, makani kewan ini. Asu ngejak dhewe tuh malah arep malah tekan rono. Arep ngenyel makani pitik jare. Kowe kira ngerti dhewe wong dhewe berbagi. Kok kabeh dhewe berbagi. Kowe diterangi, kowe dijelas. Konsepe adewe berbagi. Jenenge sedekah bumi. Orang sebagai manusia ya wis mengeruk sumber daya alam semangat ya sama kudu kudu ade kudu enek balik imbal balik kudu enek jeneng sedekah ade berbagi ade camping ning alasane kaya orang apa jeneng kan ya ngerti dhewe orang ngeruk apa ade wetok sini ngalas ya enak merak enak gemak enak apa jenenge truwak nah iya berarti sabar ade ngalas terus sing kono kan bisa dadi sumber anu to sumber pangan sumber makanan masa mau jeru lho masa mau ngono filosofine wis dipikir wis dipikir baru itu perlu mengulik lagi sejene
sejeni ngono utekmu aja digayae, Bu. Dadi semane pemane didol-dol barang iki anu lho. Dadi oh iya 0 km utek iki anu. Dadi plastikan. Wis lek dolan kuwi ya ooban. Lah iki misalnya ketemu rasane oh lha iki wong teko mu keri ya njaluk oh. Lek pengen oh ayo ya taruse ngono lho. Ya jalan barang yang ngono. Piye ngono kuwi? Ya kok pengen melu, pengen oh. Kudu bangga bumi. Kudu sedekah bumi. Kudu bangga kowe ngono. Masuk mangkane nyapo? Kok ngono kuwi sing anu iki kok gak kabeh, mesti gantian wong kuwi. Kuwi ana giliran. Bagi tugas. Kuwi wis ana maksude teko Mbah Celeng. Teko Eyang Celeng. Jadi mau salah satu anu ya salah satu program program dokter ya ritual KBP aman jadi isine iki dibagi-bagi isine membagikan ya bersedekah saling berbagi kuwi kuwi teh ngono kuwi kudu kan pembahasan kuwi enak kuwi jane iso wae oh iso kok ritual itu adewe pengerti saurunge dolan ngene kae wis njaluk wangsit saka Mbah Celeng komunikasi gaib mau anggo telepati Mbah iki arep dolan parane nyandi iki nek gawe tendo adepe nyandi terus sing bagian kok sapa wis njaluk petunjuk kok sembrono dadi gak sembarang barang main iki sesuk nggo iki ben ok ngono bagian kaya wingi pas ning gunung kotak ya ta sing kan apa iki bajil Mas Rizki sing komunikasi kan aku karo Mbah Celeng Mbah iki arep dolan parane ngidul ning krayon iki duwe nasihat apa ngene le ngene iki aku ngerti kaya enek gambar cici-cici curut-curut apa to lagi curut-curut apa kodene pokoke kuwi jenenge apa jenenge kodene curut berarti jenenge apa sabda alam apa sabda binatangnya kan ora mesti ngene kan anu mesti gak tegas mesti gak tegas iki tikus no gak gerambiang lah gerambiang dadi adewe yang menafsirkan sendiri ya kuwi mau bacalah omongnya curut-curut dadi apa ya ala pikir iki tak pikir kae sedaya temu cap tikus gitu wah ya wis tuku bagiane sapa ngene wis ketok bo yang nunggu iki. Wis enak jadwale. Wis kita ringan. Kuwi iki wis enak. Kayak sening kapan kae sening di jenenge? Pulung barang kae ngono iki wis enak. Banaran kae sing bagian sebagian komunikasi karo eyang iki iso inem. Pas kuwi jare temune piye? Temune iso inem mau ya wis kae pokoke tumbali wong loro. Tumbali wong loro sing siji oh jenenge korban ngono. Siji siji yo pi. Siji dadi wae. Siji dadi kae duduk kae korban iki mesti dikaploke kancane. Kok iso? Piye kowe iki? Kowe kudu ngerti. Wah, urung teko dhek, urung teko. Iki sik tingkat loro jenenge. Iki tingkat siji. Berarti adi wis kalah karo tingkat loro. Iki tingkat siji. Iki tingkat siji. Iki sak ndure ku kan. Ya iya. Apa? Ya sak ndure tingkat loro, tingkat telu ngono. Ndure tak limo ya. Wis mentok tak ya. Mentok tak limo ya. Besok bakal ngerti ilmune, Pak. Terus apa nih? Dhisik, kowe dhisik ngertimu kok ndi to, Brengsek? Ngerti ku yo saka kembar. Dan dhisik ki saka karo kembar iki piye ceritane? Nah, ceritane iku mbiyen ning warung ya. Warung apa? Warung Abang. Warung cedok. Warung kopi. Warung cepat we. Waduh. Tapi warung kopi terus. Warung kopi biasa. Nah, beriku ki enek sing budal ning Bali. Enek sing budal ning Bali. Ya kowe iki lho Ed. Pak Edi karo Mas Kembar. Kok karo Pak Norman? Ya karo Pak Norman. Budal ning Bali. Ya budal ning Bali. Budal ning Bali. Berangkat ke Pulau Bali. Oh, ngono. Tak sekolah ngono kuwi biasane. Ya. Ya wis. Tiktoke seru men ya motoran. Ulik gitu. Ngulik di Instagram. Iya, iya. Mencari tahu lah. Jebul kegiatan niku kok yo positif toh? Positif, alhamdulillah. Sosial, suka berbagi. Ya, terus. Ya, oke. Oke.
Nah, beriku aku takok ning Mas Kembar. Aku pengen melu piye carane. Wis besok melu dolan ae. Ya. Ya, baru pertama melu dolan ning Pantai Mutiara. Pantai pertama ya, Bro. Pertama kali. Nah, ning awal kan enek perkenalan, opo? Kok gak eling aku? Aku yo ora eling aku lali. Aku sudah pusing itu enggak tahu apa-apa. Perkenalan meneh lek piro? Perkenalan meneh lek pakai tekok keri yo. Lah iya, wis. Dek tekok keri gak saya. Enggak, aku karo kok keri aku. Aku karo Mas karo Bajul karo Kembar. Kayak dhisik deknya tekok dhisik. Karo iki penan klopo kae. Lah lek pas kuwi aku lek pakai. Lah lek pakai aku lupa sudah lek panen wis. Wis mlebu pit stop barang. Aku gampang lalen. Aku lek pokoke dolan gampang lalen pokoke. Iya, terus perkenalan, terus perkenalan lek perkenalan iki jeneng apa? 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 Bahasa gaul iki. Apa? Pokoke cek kuliah lho. Ah, cok dalo. Ya wis pokoke perkenalan lah. Bar kuwi kan tapi perkenalannya unik ya. Beda dari yang lain. Sambil membawa gelas. Sampai perkenalan ini kan wedang wae kan gak wedang tapi banyu nih uduk banyu putih ndak banyu apa banyu laut. Oh iya. Ki kapan to, Bro? Ki yo jos siji klub bae yo. Siji rombongan bae. Apa disirep mbah celah kuwi mau ya? Iso, aku ora eling to ki kapan. Iya. Masa banyu uyah kuwi? Ya ora. Banyu Aqua tapi beda merek. Aku wa. Oh iya. Aku apa? Aku wa. Aku apa? Aku racing. Terus nah periku aku diapusi karo sing jenenge Mas Bajil. Diapusi. Oh aku. Ya. Jadi aku lali pokoknya lek aku ngono kuwi aku lali. Ora kaget nek kowe mesti ora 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 kamu pertama sing kapisan deh. Heeh. Kayak ngono ya ora pisan pindho, tak hitung ping 5. Lu kok carti ya nih? Iya, itu aku perhitungan tadi. Perhitungan, ya. Ping limo deh. Kok akeh men liane pisan aku kok limo lah. Apa aku jadi sayang? Apa aku bakal jadi anu apa jenis gemblaan nih? Kan yang mikirmu ngono. Gemblaan. Terus bariku gaya Las Vegas. Eh, apa kui? Apa nah? Masa lali? Aku lupa. Lali aku diradong. Aku lali. Neng gulu gaya apa meja saka pasir. Kasino. Kasino. Dono. Kasino. Indro. Itu karo. Karunya apa kayak lali aku. Ngombe kelopo. Bakar iwa. Bakar iwa. Bakar iwa terus tau. Bakar iwa ning pinggir laut ya toh. Nah, dhewe ora jelas jane jero. Aku lali to bingung aku. Mosok ta bakar iwa ning pinggir laut. Nah, bariku iwa emeh mateng. Banyune teko. Terus sing bakar sipo. Enek iwae lho. Sik ta. Sing tuku kowe. Jadi dombeni teler iki dik diblong adik ra dik. Dombeni apa ta dombeni? Ora ngerti adik kita diblong. Dombeni apa ta? Ibanyu banyu kambil ku malu. Bakar iwa nang pinggir pantai. Baru kuwi arep mateng ombake teko. Lah iwake teline apa kena banyu. Baru kuwi dimasakne nang sipo. Masak to? Ki tenan wong ipi ta bae kisane yo. Tenan di to. Engko butuh rombongan kene sak. Butuh rombongan kene kuwi. Jelas we. Ya ya terus. Ana dingiling-giling ya. Iya iya. Kuwi baru kuwi turun neng tendo, pergi wis lali, penak mentah, hasil turun bang ini cer, aku orang ngerti orang unu di sana, orang unu ya, oh no, masa tau? Ada di putas bumbu, aku kelingan ke pohon yang mateng mutiara lagi, aku kayak kianu lagi isu-isu, aku lagi senam karo cuyu. Oh no. Enak fotone sen. Oh iya. Ning anu bareng sen. Oh cuti-cuti ta yo. Ya tak cek latihan kae iki. Nah aku ilinge ora kono. Dadi aku elingi tekan mutiara dok. Bano isuk terus mulai. Mulai kayak turun ning
puskesmas awake lengkuwi. Wis kuwi tok. Wis mbuh ning kono nyapu. Delok motor GP. Delok motor GP, delok GP. Apik pasan kuwi. Pamit iki. Apik bayo bar madang pek. Langsung pek. Ora sah. Ana wis ora sah delok layangane. Goyang ulange. Jadi kuwi ya pertama nang mutiara kuwi. Terus sing apa nih ya kedua nanti kedua lah orang sama neng Juwok. Juwok melu ya kamu ikut kamu aku kue mau kamu apa siapa sing neng awal mama ngomong ayo bahasa Indonesia ya kita kan iya, lupa pak kedua neng Juwok sing Juwok sing di Jungwok sing oh. Aku gulung tenda. Aduh, kue reokan ada bom-bom. Ya, ada reokan. Ya, reokan, enggak reokan. Oh, kue tambahan panu barang, enak mutin barang. Ya. Mutin karo Yopi ya. Ya, mutin Yopi. Samsul gak melu ya kue? Samsul saya ngurusin bawa ini apa ini. Samsul deh, Samsul pas kui pokoknya kuncinya ketut tuh kan Samsul kan. Kuncinya ketut. Kui touring kemerdekaan. Touring kemerdekaan. Kui pengen lah, pengen gawe touring kemerdekaan. Wah ya pengen. Besok budak. Besok budak kayak seremu misalkan pengen aku yang dengan anaknya nih. Benade iki memupuk jiwa nasionalisme. Aja ada cok boyoke tuwek gunung pantai. Gunung pantai ae. Wayang gunung. Eh, wayang gunung lho. Oh, ini pantai ya wingi Adiman. Endi lho pantai? Iya bener pantai wayang. Wayang pantai lho, Bos. Terakhir Dewi senam pantai ki Adiman ning Mawangae. Gunung bawa eh wayang. Wayang pantai. Wayang pantai. Coba pirang lah pikir pirang lah pikir Mawangan. Hah? Terakhir ning Tawang Manu. Taman namanya. Taman Malu. Oh, lebih gede kepul. Rakerba. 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 Rakerjo bareng. Rakerba satu dekade ya tau. Cek, saya kis gini wes nonton nih. Iki Dino, touring iki Dino, si nonton nih kue. Sampai nih ramelu. Oh ya apa-apa. Ya apa-apa. Biasa aja. Biasa aja. Melu ngeripatnya ya. Iya. Ini pantai. Aku ini galek atau cuh. Aku masuk ini galek ya. Aku orang anu no. Ini ada ini sering keseringan ngulon, Mak. Keseringan ngulon. Ini ngetan galek. Ngetan di. Ngulon gak enak. Ngalor, right. Ngalor, gak sih. Ngalor, ini kenjeran. Ngalor, asuh.